Indah spot, wah awannya apik tenan ya hasil hari ini. Gila. Wit iki gendi lho, wit iki ya ta. Ndengi kan munggur kae ya ta, pindah kene ya ta. Iki lho iwake. Allah. Karambane anyar amis. Allah lho iki lho. Lho. Amono. Allah. Allah. Keronya. Oh. Karambane anyar amis Jon. Lho. Iwak tok kuwi. Lho, iwake rong-ri. Oh, iwak kabeh kuwi. Lho. Rong-ri wae, rasa gede-gede. Engko ndak do pengin. Ngono ae. Kanggo iki sik iki lho. Lekas mulai ya ta. Kanggo iki 3 tetes sampai 5 tetes. Di telu wae cukup. Wis. Telu wis cukup. Duk wis. Wis. Ngono pe. Oh, nganggo iki. Oh, sung. Oke. Jok granenge gede, Mas. Jaluk jangkar, Mas. Kok atoke yo ngono nganti ilang-ilang ngono. Keceluk lho kene ke. Yo plotes kene. Kalau tuh oke. Tak apa piye? Nek entek ngomong, tak joki. Entar pencuk tok ya apa? Loh. Alah. Bajiret iki. Jene wae. Munggah, mentaso. Lho, berat. Alah. Lho, endi? Jene wae iki. Loh. Alah, metang cari gemuk. Aduh. Ngene go berat ngono kita. Aduh. Pertarungan sengit. Lho. Iwake tatu kabeh, Mas. Bitu-bitu ki. Sampluk lampis. Ngomong dhewe. Kro. Lho, sapa ki? Lho, sak mene kok ya. Iki sing nggo nduduti ya ta. Ya ta. Ya ta masih. Kok masih kae kok gak enek suarane kae. Diperedam apa piye? Pancingnya tinggal peredam dari iso aku ya. Oh, nah tanda-tanda yo. Ayo bawa masuk. Dangak ki. Gondolnya ndi? Duh, dangak. Aduh, cewek meneh dilegek.
Oh, iki sing naleni piye to ger cewat-cewat wae. Oh, lah wedhus gembel iki. Wah, juk grenenge sing ora cawetan. Oh, ora cawetan. Juk grenenge sing ora cawetan iki nek ora. Heeh, gen loler. Grenenge gen loler lho. Loh, langsung digondol ngono. Alah, gemuk. Aduh, sithik-sithik iwak. Waduh yo. Mas kampret. Omong terus. Lho, alal, alal. Kowe wis piro Mas Hamim? Oke. Sudah siap lagi, seketap. Tinggal dandan. Lho, ndangak kaya ngono. Alah, iwak sak mene-mene iki. Salehke langsung kaya ngono. Sithik-sithik iwak. Salehke langsung ndangak piye? Hah? Iwak mayir men yo ngene ora mangkat iki piye? Iwak mayire yo ngene ora mangkat. Ah, Mas Dian ki piye ki? Dek iki tak jawe lho ora iso. Iwak mayir yo ngene kok. Salah iwak lho iki. Iki renang nabrak iwak, Mas. Ora mlaku, renange nabrak iwak iki. Lho, renang nabrak iwak. Lho. Renang nabrak iwak. Iwak Andi guys. Kayak masih kira mentas-mentas ya. Ratono ya. Kayak ngopo kayak? Candol kayak. Loh, hasilnya SNGCI. Wow, iki tetep panggah nganggo GJI 03 ya ta. Masih kayak hasilnya piye kayak? Candol. Mas Hamim. Hasilnya kayak. Wah, sorotke langsung no. Wah, lah watoke. Kayak watoke. Alalal. Lo, kayak watok kayak. Wes ngono. Oh, roti nganti ra kepangan, ra kok bermangan. Kayak masih kayak ra kok berdandan. Pancingnya hilang kayak masih kayak. Nganti ra kok berdandan kayak. Pancingnya mau nyemplung neng kono kae lho, guys. Lho, neng kono kae, ya toh. Nganti diselulupi lho. Lampe si selulupi apa ra enak masih kae. Leke. Untungnya ketemu itu. Untungnya ketemu. Navara loh. Kan ya lumayan. Jual ke prem untuk loro.